kok aku tak nganu tak gue montor ya tak kok tak parani nek mam yo iya iya anu aku tak dese ya jajan karo aku. Kok ngono aku percaya wis. Ora percaya wis aku ame adus. Lah. Nek aku ku ame adus. Ora ora. Oh, aku iki lho. Tak oleki. Mbok awam nek anu. Ngelati lah, Min. Ki longko. Karo temu jamu sing pol mandi, pokoknya kok telung jam kok bengi. Enggak kok ana. Lha piro to, Mas? Hati bensin ana. Kok rasa minyak goreng tok wis ana. Boy. Oh, tai boy. Kok Tuku jamu lo yo, pokoknya kuat kudu kuat nganti kok esuk pokoknya. Iya, iya. Kok tak kono jamu sing ora kuat. Yo, ora pokoke sing ora iso lemes. Oke, haknya lak use ngono. Yo yo. Tak usul kelas lak use. Hati lo yo. Yo yo. Hayal. Oke. Lak ya hayal ini. Oke, sayang paine. Oke. Love you, love you. Wah. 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 Jajan jenis orang yang kenal kucuk di kita ulang pun iban ya tok duit tok motor ini pas luhutek no batu ini sayang u oke waduh jas ini motor aduh wah ada aku ini duduk ini mbak batu ini enak aja Mbak Tuti. Mas. Wah, iya, Mbak Tuti. Wah. Piye? Siap? Siap. Heeh. Hei, cek sik kok. Iki langsung ning gone toko material. Mas, langsung ah. Sing cedhak perapatan ta ya? Iya. Iya, oke. Engko tak terno kuwe terus milih-milih barang dak ngono. Piye? Aku gandeng ya, Mbak? Aku nek adus yo ganteng nek wis adus ini iki. Paham ya, becakne wong kaya iki, Mbak. Ayo, Mbak. Montornya ali-ali lah, apa-apa ya, Mbak ya? Apa-apa. Wah, sempetnya gelindeng ya. Ini montornya kenang-kenangan. Oh, iya. Ayo, Mbak. Wes, ayo, numpak. Wes, siap ya, Mbak? Ceklan, nah. Wah, malah masuk. Sorry, Mbak, montornya. Apa? Tasku. Loh, tas? Iya toh. Mata si Kerry. Mbak, ketemu burung. Mas, jangan dicuci ya. Wah. Mbak, aku. Aku tak nih jebol dulu ya, nih buri ya. Iya Mas. Udah jauh ber. Mbak, siap.
Wes. Lho, iki. Heeh, Oh, iya. Lho. Motorku mana iki, Mang? Dipancang titik opo piye iki? Wah. Abrok, Mbak, motore. Wah, ketoke wis tak jagangno kok. Asae, Pak, ayo, Mbak. Ono ono. Ayo. Wis. Wis ayo. Lho. Kuncine ora ono. Yo. Sik aku mang anu, Mbak. Apa cari ning nggone aku. Aku mang nguyuh nek ono lho. Sik ya, Mbak. Sik yo. Wah, aku nguyuh nek ono ae, apa teblok yo. Ora ono are, Mbak. Yo. Mang kita tak gowo apa ora yo? Aku mang mlebu omah. Ora kok, Mas. Ora. Ning ndi? Mang kita aku mang nyoh kita yo, aku ora gowo kunci apa piye. Nek ora ana kuncine gak iso mbela motor ngene, Mbak, ora iso dibandrek iki. Piye iki malah ngene iki? Piye iki, Mbak? Gak roh kowe mang. Gak roh, Mas. Ning ndi mau sembah. Aku mang ning aku nguyoh tapi yo gak roh aku. Kunciku neng di ngono. Halo, Mbak Tuti. Selamat siang. Ini ya. Wih, apa sih kok? Ya kurang ini. Nah, kunciku ora ono, Min. Lho. Makane iki lho kunci. Wah, kok kunci iki nek ora kunci ora iso. Iki makane iki. Yo, iki to boleh. Anu Mbak maklum, ya sini wis mesti yo, cuma yo kanjo. Iya, apa nek nek iki no? Lho, Jo, iku mang guru-guru iku mang lho, iki lho catetane. Eh, gak. Ora ora sungguh kok. Ora iso iki. Lho nek ora sungguh oh nek ge ang ora yo yo sini wow. Oh ge ang ora. Aku eh yo sok lo wae wis ayu iki. Lo wae. Komen. Eh, wae. Eh, lek kok sini. Mbak, iki kok ayu ngene iki mbok tukak karo ngene iki. Ora kunciku ora ono iki mang endi? Jane ora iso nyimba yo. Ora. Jane ora isin. Ora isin aku isin. Ah, lah terae iku. Lah iso yo wae. Apa njipuk? Enak, kaya aku ngene lah. Iya. Oh, sorry yo mbok ora iki mlaku. Mbok enak ya aku iki. Kok udah lagi rene amin. Enggak ulah enggak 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 wah, kan mesti ya. Ora iso mbok aja lah sok-sok bodho yo ora ngene. Kok iso mbok iki mbok aja iki. Mbok ora ngene. Wis tak lapi. Alah. Ana enggak konsider enggak. Ini sini kok juga. Eh, ini buat anu tahu asli. Anyar min motor. Kowe iki gak papat motor wae. Alah ngono diutangi ora ento motor. Yo nek mbak utik ora sak juta awan yo tok. Ha ono lu motor kowe nek ngene Soko, dharmo kono lo. Min, aku orang soko. Eh, gini Min, eh, ntar bukan nanya, tak sila ya Min. Enak, eh. Nunggu enggak, ini kain-kain. Eh, ini kan, Min, aku nilai. Lo kan nilai. Nilai, nilai. Aku pengen terang Mbak Orang utu. Orang utu. Dari Pak Mbak Uti, saya ini suwi. Lagi ya, aku sila motor. Orang soko, ini makan motor. Mbak Uti, saya suka motor. Mbak Uti, suka iya, ya, iya, iya, Mbak Uti. Lah, kuncinya rana. Lihat, ya, wih, lihat, ini orang utu ini. Ya, Allah, ini orang utu ini, ya, ya. Orang saya, Mbak Uti, saya. Wih, saya ini orang yang ada kok pelit gue udah bolok kok ngono aku ibel kok pelit wah pelit aku sakit mbak Uti ya mas dari rumah ya iya ayo mbak lo udah ayo mbak lo udah duduk bisa jadi bisa ya aku iya mbak Uti motorku kucingnya gak ada re ya mas lebih ya iya lu udah naik tak naik mbak Uti wah enakan kue men lu gak enak sama aku mau bosok mau bawa gak mana ini enak ya ini mas lebih aku susu kira oh wih wih aku rasa aku rasa anu ya orang rakut lho wong makan ini serasa gue kok lah mau anu ku iya wah gagal aku gak gak no wong lu wong lu iya ya emang makan serapi belum yang mau wah wih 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 ini belum tak lagi nih ini saya ono iki rumah mah mah
Mas. Iki ngono Mbak, iki pacarku kok Mbak, kowe kok goncengan karo iki karepmu dhewe opo piye? Iki pacarku, iki montorku kok. Mbak, iki ku pacare. Ngono. Lho, iki montorem. Mbak Leni, iki mangkondone arep tuku anyar. Enggak, ora apa tuku iki montorku Mas Jo. Iki pacarku Mbak iki. Iki motorem. Iya, jawab duitku balekno, duit bensin. Duit bensinku jo nek kene. Lho, iki kunciku motor. Jebule kunciku kok gowo. Ayo kowe kurang ajar kowe kuwi. Ayo, tak terno aku. Ora iso. Tak iso. Apa? Tak wes ora. Aku wes aduh. Ora iso. Main Infonya masih hari ini tidak jadi kalau Mbak Uci disambu episode yang lain lagi. Oke? Foto-foto. Mau kemana Mbak Tuti? Dek Warsi. Oh, Dek Warsi. Ya. Dek Warsi. Mau kemana? Tidak. Mau kemana? Dek Warsi. Ya. Kata-kata hari ini. Ya. Kata-kata hari ini apa? Ya, Mbak Warsi, Mas. Kata-kata hari ini, Mbak? Ya, ya. Apa? Mbak Warsi. Loh. Masih bersama Mbak Warsi. Ya. Mbak Warsi mau kemana? Enggak. Enggak. Enggak mana-mana, ya. Coba di sini saja. Oke. Oke, silakan mantuk, mantuk. Oke. Okay. Aduh. Aduh, Mas. Gimana? Mandi. Mandi. Makan ini, mandi kok ini, mandi ini. Makan apa mandi? Kami makan. Makan. Oh. Ini, sini. Ya. Ya. Oke, bos. Ini makan apa, Mas? Jaler, ayo nih aku. Jaler lanang blok goblok. Ini masih muda. Ya, ini. Oke. Ini masih muda. Ya. Nah, ini. Ya. Ini Mbak Cenut suatu saat nanti. Kayak. Aduh, pokoknya kan. Kacaran saya ya. Bukan uang. Apa di bawah tripodnya nanti gue lah apa emper. Enggak, sang. Enggak, Oh, ayo kan, masalahnya, orang ngono kok mangkok cok. Jeruknya udah sembuh. Goblok ae anu jamu. Jamu kok tak bobo sing yo. Iya iya jamu. Ini nih, mentar bukan nanya tak silai amin. Saya nak.
Iki ku pacare ngono. Lho, iki pacar sapa? Montorku maju. Sego iku. Iki. Sego iku. Ya ana iso. Lah omong yo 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 yo. Ora iso. Terus. Bentar. Bentar, Min.